Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinar tan atur panganjali, mugi-mugi hujualaning iman ingkang sampun rumasuk, rumesep manjing telenging sendang sih. Kuawi angwi mbuhi kukuh bakuh santoso. Anggen panjenengan dalah kula samiya sumuyut sujud wonten padha duayaning Gusti ingkang Maha Suci. Mugi-mugi pamoring tentrem rahayu nugroho. Sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Sanitiyoso langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasariro dumateng jiwanggo panjenengan sedaya. Sumrambah dumateng kula waradin sagung dumadi. Raharjo rahayu niskala satuhu. Amit amit pasangali mantabi. Ila ila dino sinabeto ing ladhuni tinepeno ing tulak sarik dumawaho tawang-tawang mugi kalih saking siku dendaning pangeran. Para pepunden ingkang satuhu lebto ing reh dharmaning pengayoman. Para sepuh tuwin bini sepuh ingkang satuhu mahambek bebuti dharma. Para priyagung pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang wicaksana ing budi. Para tamu ingkang minulya saha para kadang werda mudha ingkang winantu ing suka basuki. Kasugengan katentreman miwah kabagas warasan. Mugi tansah lumuntur saking ingkang akarya gesang satemah Mbah Bardaya Pangaribawa tumunten tumanduk dhateng kawula dasih.